Machine gun. Shotgun. A few moments later. Come on. Yeah.
A few moments later. Halo. Halo, apa bener iki sing jenenge Patrick Supriyatin? Bener, Patrick sing ganteng dhewe. Ana apa, Dan? Ngene lho, Bro. Aku mau maca spanduk jare omahmu ra didol to. Tenan ora kuwi? Bener kuwi omahku ra tak dol. Wah, kebetulan Patrick, aku ya ra pengin tuku omah iki. Ya kebetulan aku ya ra pengin ngedol omah iki. Ya wis, Patrick, engko sore melu aku ya. Jombloe ndadak metu ngebaki dalan wae. Arep nandi to? Goblok. Yeah.